Pandhawa tata gati wisaya Indriyak sasara maruta Bawana kana margana Om Panca Bayu lan Warayan Wisikan Magulingan 5 Wisikan Magulingan 5 Nyadong dawuh Kyai Semar Badranaya kula ingkang abdi Nalendra Kencing Barong Prabu Karung kala nyadong dawuh kula ki nyadong dawuh Kyai Semar kula nandra saking Jong Barang Jong Birai Prabu Sasrawana nyadong dawuh iki ngene ya ta buta kula wonten jenengipun ning tetep buta Prabu Karungkala apa dene kowe Prabu Sasra Gelap utawa Prabu Sasrawana bengi iki lakone rada unik Semar iku balane buta ning ya ora apa-apa. Sebab urip mono kudune dilakoni ora iso milih apik kabeh. Sok mangsa kalane ya kudu ketemu sing elek barang. Nggih. Wonten dawuh menapa Kyai Semar kula Prabu Karungkala nyadong dawuh. Ngene ya. Aku wis kasembadan sowan ana ngarsane ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Duryudana wis kepareng nampa pasuwitanku. Mula kang saka iku, ayo derekno lekasku lumarep menyang Praja Ngamarta. Wonten wigatos menapa badhe tindak dhateng Praja Ngamarta. Ora usah kakehan takon. Ning sing baku aku duwe kekarepan bakal ngregem sakabehing panguwasa ana ing jagat iki. Sabab yen tak sawang pirang-pirang windu lawase yen tak pasrahake karo para satriya menungsa kuwi ora padha bisa dadi ratu sing adil. Aku ora percaya karo menungsa kang dadi ratu. Bukti kelawan nyata jagate tetep kontrang-kantringan kaya mangkene. Mula najan to nalika semono aku diparingi dawuh minangka dadi pamonging para satriya ning paripaksa wektu dina iki aku kepengin nyebal saka dawuh mau. Aku kepengin nata jagat menungsa-menungsa kabeh tak cekel dadi siji, tak blengket dadi siji, mengko aku sing bakal mandegani. Mekaten. Iya. Menawi sampun terang terwaca dawuh Paduka lajeng bedal benjang kapan. Sesuk dadak ngenteni apa, Ora ketang colok lintang sambung obor ya. Mangkato dina saiki kok non sendika ngestoaken dawuh.
Kadangmu padha arahan dena becik besok amendemo baris baris kang prayitno wong saranta wenging dwara ati dinung pesan iku awak Pandhawa dunung pesan iku awak Pandhawa ora warung dadi mungsuh Yayi Bratasena. Wah, piye? Suaramu kok rada serak. Kentekan swara. Aja banter-banter Yayi. Mundak ngisini-ngisini. Yo. Ha iki wis balik. Ngene Yayi. Ados saka negara Ndarawatipun Kakang Praptana negara Ngamarta kene Yayi. Sebab pun Kakang duwe pangrasa bakal ana kedadean kang bakal nempuh praja Ngamarta kene. Kowe ngerti saka ngendi? Lho aku dewa. Dewa kuwi ngertinan Yayi. Waskita. Ora usah pun Kakang kandha akeh-akeh. Mata pripat bataranipun Kakang, Saca Batara tembunge wis ngandhakake. Lamun sedhela maneh ora bakal gantalan suwe ana parang muka kang bakal ngendhih kawibawan praja Ngamarta kene. Mula kang saka iku Yayi, ayo mara gageh derekipun Kakang mrepeki anak-anak Pandhawa Yayi.
bala tumingal prang campa samyama dali lir dadit wileting godhog Gatotkaca Antareja Antasena apa dene Setyaki mangerti ya nggih lamun wektu dina iki negara Ngamarta ora bakal gantalan suwe bakal nampa dahuru ana Nalendra Yaksa kang bakal mbedah negara Ngamarta mula ora usah kakehan tetanya wektu dina iki katentreman praja Ngamarta tak pasrahke marang kowe anggonmu perdandan aja dikendhoni malah kepara kenceng ana menawi sampun terang traja nyun pamit daya-daya badhe mapangaken Nadya Yaksa kula wau Kanjeng Prabu. Kadangmu padha arahan dena becik besok amendemo baris kang prayitno oh watatidah durung sanggonku ngemban dawuh pepundhenku sinuwun Prabu Karungkala Buri saka negara Jong Barang Jong Birai kepapak menungso dhuwurmu cendhek malang kadhak pentelang-penteleng kaya mripat bandeng matane sapa iki keparat
tawano wis wani muni matane. Sakarepku. Yen kowe takon marang aku, yo aku takon karo kowe. Kekeduk agul-agul Senopati Ndorowati. Kekeduk agul-agul Senopati Ndorowati. Jenengku Raden Setyaki. Raden Setyaki. Sima Mulanjaya. Wih, jenenge ana loro. Bima Kunting ana 3. Wresniwira ana 4. Kowe sapa? Ana 5. Kupingmu bosok ana raimu. Warat. Kowe bagus sing bagus kupingmu goboken. Setyaki ana paran. Ditepungake. Iki kekasihate Sinuwun Prabu Karungkala. Pangkatku tumenggung. Aku ora takon marang pangkat. Ora apa-apa ning aku kepengin pamer. Endi para Pandhawa kang mengko negara Ngamarta kon maju mrene. Arep mbok kapakake bakal tak ketok gulune. Ngamarta bakal dibubarake dening pepundhenku Kyai Lurah Semar Badranaya. Ora usah dadak kowe goleki pepundhenku. Ayo Nono Setyaki. Kowe ladalah. Sumbar meciok-ciok kaya mentas negara anyar. Anggepmu aku wedi karo kowe apa piye parat? Apa kowe durung tau krungu kondange Patih Granatirta? Tau tate bedah negara Boyong Putri. Yen ming kowe bangkamu sepiro cangkeme.
parat. Sapa iki? Raden Antarja. Wah. Apane para Pandhawa? Iki peranakan Pandhawa parat. Ora kelmingkat kelakon pecah kulumu. Wah. Dalah mencorong stembok dadane sapa iki? Dadane sapa? Dadamu. Tata Mudha pringgontane Prabana Gatotkaca. Wah. Iki sing jenengane Gatotkaca. Gatotkaca dudu Gatotkaca sekarepku cangkemku kok. Barat. Minggat. Ora gelem minggat
kedadian. Awas. Pun. Ambruk. Ayo, dalang di sini saka prono. Aduh, mati aku. Waduh ya. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta bawana gana margana latalah wadyabala saka negara jong barang jong birai padha bubar maut pindhane tambak merangkang ketrajaning banjir bandang weladalah kamangka aku ngemban dawuh kinanyeng kuyung apa kang dadi lekasing Kyai Semar Badranaya
Para Pandhawa lan anak-anake aja takon dosa. Mangan dhisik. Yen ngono aku tak ngombe. Karepe ngene mono ya ndang cepet rampung. Selak wis jam 2. Ayo ndang disosor, Cok. Sopo sing wani maju ana ing palagan? Aku ora butuh anak-anak Pandhawa. Iku bocah wingi sore. Paribasane durung ilang pupuk lempuyangi. Ayo maju. Yen kowe takon aku, iki gerangane para anak-anak Pandhawa. Bratasena jenengku. Wah! Iki sing jenengane Bratasena. Iya. Sampun siap? Lakon tabrak dong pandengan. Singalon. Ayo karo nyendoki. Ayo.
Hot. Hot. Ya. Hot, Mas. Wah, aduh. Aduh ya. Ramaido pancen wadyabala saka negara sabrang apa dene para Kurawa sejatine dudu tandinge para Kurawa. Bendara kuwi pancen kondang digdaya sekti mandraguna. Sengara wadyabala rucah bisa ngalahke para Pandhawa. Iki ora gerangane sing mudhun ora bakal bisa rampung. Lagi iki cerita Semar musuh karo momongane dhewe. Iya. Aja takon dosa para Pandhawa. Tabrak pengabaranku ada kontal kendang kak pracondang tibamu ning endi aku ora weruh.
Semar Badranaya. Aku durung bisa ngarani lamun kowe wis sejatine Semar palsu apa Semar asli. Yen ndelok saka tumindakmu cetha, lamun kowe sejatine dudu Semar asli. Sabab ora ana critane Semar kuwi tumindak kaya mangkono, Kakang. Semar kuwi minangka pamong, pamonging satria utama uga pamonging para Pandhawa. Ora ana critane Semar mandhegani laku, mandhegani paprangan malah keporong gempur momongane dhewe. Nanging yen aku nyumurupi daya kasudibeanmu, daya kasektenmu Kyai Semar, kuwi aku ora pangling kuwi pancen kasektene Kyai Semar Badranaya. Yo, aku ora bakal melu cawe-cawe. Mengko kowe dhewe kang bakal nampa bedana saka Gusti kang karo jagat Kakang Semar. Sang saya dalu ara-ara sabyor kang lintang kumedhap Gusti Sonya tengah wengi
sumrang gandaning puspita karyaning putyanira sang Dwijawara mrengen lir swaraning padu pronto manungsung sarining bocah bajang mangsa jatining rinaras jatining kondo kudu kemedhap kado kedheping kenyokang tinari krama karana tan karenan ron-ronan panjang siti tridhem pernanem pernawang triloko taman candra kirana harum endah hangalela hangayomi marganing suryayatri dubis dugi tengahing dalu sabab wancine wis gara-gara gara-gara tangisku katrem ing ati atis rasaning panalongso lungset bundet luruh lumuh hamerui panandanging kawula dasi tangisku ndak ulu handulu bumiku kelem banyu handulu bumiku kelem lebu labuh laku candala wis dadi panjaka angkae padha pongah ngaglah jarah jinarah ora wedi salah silih ungkih waton oleh akeh tangisku angengis-engis ati kang wening ameningi sesingloning lelakon laku laknat sinamudana kebak dura dur angkara sinungging arupa kencana tangisku mili getih anggeget getering suksma samadhi angrucat raga angrasuk busana satriya sejati titi tata manjing samar marsudi jatining dawah sihing pangeran angronce sabda dumeling elinga watak satriya utama sirping gara-gara jumuduling kilurah Semar Garing Petruk Sumawana Bagong